kayak duit kok. Mbak sarapan, Mbak. Wes bar sarapan. Lek oseng-oseng kangkung, Mbak. Dulu ngolah Anake kae lagi do mandi. anu biasa datang. Duit apa aku? Pae sing Pak sing golek duit. Iya. Ben, pae sing golek duit tak. nani, Mbah? Ya ya. Mbah sarapan. Aku cek bar. Nggih. Tuh, gas ready lek guang. Duit entek mang tak nggo blonjo ning pasar. Tidak petok lah aku. Wong aku iso kok iki 10.000 tok iki. Ya, Mbak. Beli Mbak. Terima kasih. Duit. Lah kowe tak kalah karo wong wedok. Oh, aku ora dapet duit kok wong lanang tak nyekel duit Mbah. Ini pencari uang ya, Mbak. Iya. Lah wong lanang tak duit, Mbah. Lagi. Kowe jujur aku ngene. Lah sing kono iki. wong lanang penggaweane golek tok tak tau nyekel duit Mbah. Golek angger lancar wis. Terima kasih ya. Sarapan sik, Mbah. Bersarapan aku apa disebut anu tak tuli kabeh. Lho nek kae je larang kae sesuatu. Loro cek payu loro setengah. Itu. Anang sing gede-gede loro setengah. Kan nyimpen duit kon jatuh. Nangger ora ganteng-ganteng gak dikei duit Sing mau ganteng kalah, Mbah, sing gawa tas. Tukang kayak duit. Iya pora. Iya pora lek guang. Lho, ganteng-ganteng kalau sing gawa tas. Bang. Masih bagian nyakur iku. Iya, kali 500 saya kalah penggo buah. Wong kenal ae ora kok anjene yo mau apa. Dulu karek aku lah kok. Lah ayo rek diwan nyaur utang kok. Kene. Penting bayar aku ta. Kilo digosek sing matang-matang sik. Amin dadi mau 5.000. Mau mahal. Itu tukang pasar rasanya Mas, Bro. Kulkas aru anu. Sing mateng iki lho, Itu tak kok. Cuman tadi ditinggal. Hei. Kulkas yo esuk ae. Kulkas sing kok. Nek kulkas tak plastik ngene, tidak tahu ora. Sing tebrek. Gas. Oke, sekarang yuk guys. Dilepek ini kok. Ini rapet. Betul.
lolela. Yai lolela. Yai lolela. Yai lolela. Angin dok. Yai lolela. Yai lolela. Ini barang ini jadinya. Ya. Set, wes wayahe. Resik. Iya lolela. Iya lolela. Wis mateng sing ngosenge. Mantap. Iya lolela. Iya lolela. Iya lolela. Iya lolela. Iya lolela bangun guys. Iya lolela. Iya lolela. Wangi mbah. Mbah iwangi mbah. Aku wis ngangi yo mbah. Iwangi mbah. Jabut. Ini nasi dinggo. Semangkone dinggo. Aku paling butuh cetok ae. Jabut. Atase. Wes. Iku kok abang? Jam gua kok tuku kok. Lha kok anak sing abang, anak sing kuning piye? Jabut. Pajalan deh iya. Jabut mbak putune wis angin dipengi milih campilo mbak putune sing ayu dhewe. Wes bandang sarapan kalau Putune sing ayu dhewe milih campilo. wes nganu piro. Jangane tak campur jadi siji. Enggak. Gampang nek. Lelas patang dino kok. 6.000 piye to? Apa ada uang di? Uang bah. Mandi. Wih, enggak sing di dek. Iya, uang di. Ya urung lah yang lagi tangi. Oh, jadi Bengi yes. Tonga tangi. lil. Oh, wah. Lil.
Putune sing ayu. Masa apa mang? Masa anem kok. Tak campuri pindang bawian. Dino ada sini tapi ada sini. Mambah gila. Gila. Siapa sing pinter dek bengi? Sing pinter siapa dek bengi? Neng gila. Siapa petu sumber ya? Kurang. Ada sing pinter siapa dek bengi? Yang piteng. Halo. Ngampal mbah, aku ngampal bagi mbah. Aku elok talin ngompol. Aneh kampres ya. Yang kampus cepet mbah, cepet mbah. Kok no kampres ya mbah? Gak mbah jajal. Aku itu putih mbah, cong. Kok nek lalu mbah, kok tuh no kampres dewasa. Kok tukokno kampres mbah kok aku. Mana endi wong turu saya. Ora. Sing. Oh, ya putih. Bocah kita awake anget sih mesti nangis. Tegak ngono yo. Dalupi. Ya ora, jangan yo bukan itu. Ini. Ini namangan. Matane kawat iki ora wong-wong gitu. Nek kanggone monyet kan itu. Mir. Gimana gawe pirang video? Nggak pirang video iki. Ya kontok sak pirang-pirang. Angger-angger nyonting, Bang. Kok Oh. main ganggu eneni, Mbah. Alah, ilele. Iyo. Ayune putune sapa ki? Ayo, Mbah, tak ilangi noting, Mbah. Wis selesai. Selesai wis hari ini Mbah Goang wis muga-muga ya laris iki. Ana melon, ana semangka, ana blimbing, ana bengkoang, timun, pelem karo katas. Lek lagi mangka. Ah, iya ya. Lek dilongkas. Kita ngubah. Orang gak pakakno wedhus dipakakno wedhus marai kuru. Jojo. Lulu jembul. Kotaan oleh anak gawe. Kotaan apa digo nandur apa? Bingung digawe pupuk ngono. Ndek iki apa ya? Tuku. Bibit opo ae. Bibit apa? Lu kucinge kan lho, ngudaki apa kuwi? Oh, alah. Apa mbek kancane kuwi mang? Bagus. Penggek pupuk kompos ngono to. Alah. Apa ditanduri apa? Ngene kok glempang ngene kok. Awas, mana ngerti. Brek-brek awas.
Tak seneni Mas dibrek-brek. Wih lele belono ayo satu sapa urung Diluk engkas, Mbah. mangan apa ndang mangan ndang dodol Itu pirang menit. pirang-pirang Aduh. Oh. Ambune Mbah, geng Mbah. Ambune geng Mbah. Ambune geng Mbah. masak apa Untar-untir ya Mbah. Mbah. Terus. Kalau gambak mangunan sikile, gambak cetatno. Sikile oh bisa. iya palinan Wes sekali ya wes, tak terlalu. Mbah. wes sekian dulu kok untuk pirang-pirang ki masak mang ya kok syuting Iya bisa. masak apa Gambak paido gak syuting dah masak mang gak. yes Nah, kangkung oke ndang ditutup sekian dulu masak hari ini kangkung dimasak tomes embek Mbak Weyan. Paling baik-baik itu. Wes Mbah, kepetus Mbah. oke Mandi Mbah, mandi Mbah. Mandi Mbah. Mandi. Sekian dulu matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu.